Kuwi ngusal wasul matur. Sing diarani kumpulan ki sukses. Ima zikrul ghafilin, ima semaan Al-Qur'an, kabeh penderek pengikut adba iki kabeh padang tuntas ora duwe masalah. Iki pancen sing kula suwun. Mboten mungkin binafsi kula merdeka panjenengan mecicil kecil-kecil. Mboten mungkin. Mboten mungkin. Mboten mungkin. Kuntum fi du'aina. Wah, mboten pun. Wa antum fi khuznina. Wa antum fi sudurina. Wa wajaba alaina wa akhasa alayya an atafakkara fi ma yata'allaqu bi hajati wa fi ma yata'allaqu bi ba'isati. Mboten langkung, mugi-mugi kula panjenengan diparingi langkung mantep, langkung tetep saestu.